katuraken lumantar Bapak Ustadz Abdul Mujid miwah sakedhik najan kebak ing gegojekan ning sampun paring petedah yang pituduh dumateng penganten mugi saketa adamel kangge sanguning bebrayan wonten ing Alamadya. Sinawung raos kengajeng kanthi wujuding pasrahan tartamtu kewel damel bawang rasa penggalih bapa samiran sak keluarga nampi pasreng putra anyar. Miwah karawan handika sami ingkang sampun satetelenggah mila anggenipun nedha nampi dhateng kawedhar ing lisan pribadinipun mila wonten ing sampeyan nyara dhumateng Rama Kyai Sugron ingkang priji minangka sulih sarira saking bapa samiran sak kulawarga kanthi makaten dhumateng Rama Kyai Sugron kasumanggaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahallana nikah wa harrama alaina sifah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'da. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para bapak kiai, ibu nyai al-khos dumateng panjenenganipun akhina karim Bapak Kiai Agus Mujib sing paling ganteng ngiring-ngiring kok Jatim Blimbing ingkang kawula moyaken. Para pepunden, para pinisepuh, aji sepuh, kasepuhan laladan dander ingkang tuhu kinabekten, para bapak, para ibu dan para kadang sutresna pangarak pinanganten kakung ingkang miji saking laladan Sendang Jati Blimbing ingkang tansah winengku ing Sukarahayu. Ugi mboten katelupen sahibud dakwah wa sahibul hajah basa samiran putra ibu ingkang tansah winengku ing Suka Basuki. Langkung rumiyin monggo ing rikalenggan siang punika kita sami tansah manengku puja muji syukur wonten asma Allah Azza wa Jalla sarana ngliraken ucapan sehingga tahmid hamdalah alhamdulillahirabbil alamin. Dene punapa ing rikalenggan siang punika kita sami tinektir dene Allah Subhanahu wa taala pinaringan kesehatan, kesempatan lan saged nyempataken nderek-nderek mangayu bagya dawuh panggipun putra temanten saripun nunggih nak Mas Bagus Yogi kalian Mbak Ranti sarana kawonten rahayu wilujeng nirbaya nirwikara. Sholawat salam mugi mboten kata lempet tansah kunjuk katur ing asal dalem baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang Gusti Rasulullah kalawau selaku uswah hasanah suri tauladan kawula dalah panjenengan sami ingkang sae ingkang pantes saha patut kawula dalah panjenengan sami itba' li tafaul anut-anut dhateng sedaya tindak lampahipun lan ugi ingkang tansah kita ajeng-ajeng syafaatipun syafaat wiwit saking donya ngriki langkung-langkung syafaat ingkang agung ingkang winastan syafaatal utma amin Allahumma amin. Pirawuh kakung saputri ingkang saduluring budi kepareng matur kawula jejer wonten ing mriki mboten ateges kawula niki ngirangi ing reh tata krami nyuda dhateng tata trapsila. Jer kawula niki piniji dening kadang kula bapa samiran kapulih anyalirani makili nampa pasrah manten. Lho janjane ya ngono Gus. Bapak samiran ki jane ngono kok umpama kuwawa. Umpama kuwagang ngono jane ya kepingin ditampa dhewe pasrahe.
ning gandeng krana kegawa sangka bungae ngati, kegawa krana bebek birawaning manah, mergo oleh mantu anyar. Mula iki dina ya ora iso nampa. Wakil kula mergo kuwatir kok nek gak iso ngomong mung mandeg ning jangga ning gulu jangga iki. Mula kok nang klogap kagem. Mulane niki kengkenan dhateng kula. Mila wis pindah atas nami keluarga Bapak Samiran ngucapaken sugeng rawuh, sugeng pinarak lenggah kanthi mardu martikaning penggalih ugi katuran anyedhapi angraosaken pasugatan kang sampun kaaturaken. Wis dintekno gak apa-apa Gus. Kok mengko kurang nun sewu jenengan kula aturi aba mawon Gus mengen. Sajake kok gak cocok wis aba ngono ae wis. Koknek ana teko keluarga Bapak Samiran kok ya diaturno. Lah nek ora ana ya pangapura. Lho ngono penak-penakan. Lho nek enek ya ditokno diatur, nek gak ana ya sepurane. Lho ngono nek penak to. Soale napa nun sewu Gus. Niki pasamuan bahagian ing Rikalenggan siang punika pancen istimewa sangat. Soale napa niki kawula ngumpulaken dari dua keluarga. Kabeh iki keluarga lah sing rene iki ya dulur-dulurku kabeh. Nggih. Bapak Samiran iki prayo dulur, Bapak Sukadi mas kula dulur. Ning dulur ana ing kene tujuan kula nggathokake dulur ki supaya sedulurane tambah sempulur. Nggathokaken bateh ki supayane anggone kekeluargaan ki tambah gureh. Lho ngono. Tujuane mula jumbo kalian dewan jenderal Rasul mangkana yu'minuna bil yaumil akhir falyasil rahimah. Lho nek lamun to lemper ki bener-bener yen iman lan percaya anane dina akhir mongko luwih becik nepu ngosan. Lho iki nyambung lan iki sing tenanan le. Sampeyan tak gadokne karo yen ki ngono aja sampe putus. Tujuanku nyambung. Ngoten nggih. Mulane niki sanak sedulur kula suwun dongane mawon. Nggih, ya kula salut banget. Nggih winganane kula ijabno maca bae nangis, Gus. Ya Allah. Terharu kula. Ya ngeten niki kula ya kudu-kudu nangis jane. Nggih, tapi yo ngempet titik-titik. Nggih, nyuwun sewu. Soale napa niku wae tujuan kula. Nggih, nyambung sedulur supaya tambah sepulur sedulurane, keluarga ngraseh Karangsana Jatim Limbung tambah sempulur. Tak gathukno bateh supaya iso gureh tambahan nggih. Soale neng bateh ki sing ora gureh dulur ora iso sempulur mung senengane adu lulur. Lho ngono iki kuat-kuatan, Gus. Mulane niku diaturane kalih Guse supaya nek cek nganten anyar ki dulang-dulangan lha iki disuwun para tamu sing sepuh-sepuh iki ibu manten-manten kawak ki kok nek teko omah ya kon dulang-dulang aja sampe dugang-dugang. Lho repot to. Dulang karo dugang iki wis beda. Nggih, dulang-dulangan karo dugang-dugangan. Lho niki lho Gus. Nggih. Mulane niki wau aja sering tukaran, aja sering gegeran. Ning nek wong omah kuwi kerep padu. Nek padu oleh soalnya sikil papa didu, Gus. Tapi nek tukaran juga kan gak oleh gare congkrah bubrah. Tapi nek padu malah ruko nek soalnya sikil papa itu lho bahasane penake ngono. Nggih, nuwun sewu. Uga nuwun sewu. Niki sok dongane nggih. Nggih, nuwun sewu kau di Sirat Mojo temanten kakung dipasrahkan dateng keluarga Bapak Samiran niki anak kula yogi niku dipasrahke nggih tok selorok gelundung semprong ngono ae cara bahasane Lamongan jenenge. Jenenge niki wis cetuk iki wis seneng Gus. Dipasrahne keluarga, mewakili keluarga Bapak Samiran, anak kula yogi nggih sampun kula tampi, kula bedhateng keluarga niki bedhateng tengah-tengah keluarga niki diakoni kaya anake dhewe kaya anak mantu. Nek kula seneng dia aku kaya anak mantu soalnya iso manja. Kok nek anak dhewe dikongkon sak wayah gak patek disungkan Gus.
Bener aturan jenengan. Nah aku ya seneng dianggap kaya anak mantule. Ngono ya. Wis ditampa secara ucapan bismillah tawakkaltu ala Allah la haula wala quwata illa billahil azim. Kalau tampi pasrahipun nak Mas Bagus yogi wonten ing tengah-tengah keluarga Bopo Samiran. Ingkang kaping kalih kalau diaturaken kalih masyarakat. Masyarakat Dander. Alhamdulillah yok masyarakat Dander ki wonge jam fair dasare yo grapya yo semana karo sapa wae apa maneh ana wong anyar. Gap nek anggap banget. Mula jalukanku ning sampean sampean ki cepet to iso beradaptasi ning kene Dander kene. Soale lingkungane gak padha ature Gus Mujib. Nek senengane sampean nang kono ki nekeran karo kekean. Tapi nek nang kene paling senengane dolanan HP to dolanan. Ya dhewe. Ngono ki ya dhewe maneh. Ya mlane kuwi penting sampean cepet iso beradaptasi. Iki sing paling penting. Soale apa? Lain ladang uga lain belalang. Lain lubuk lain pula ikannya. Lho ngono ki lho dimawa desa mawa negara mawa tata desa mawa cara nek ature Pak dalang sing saka Lebok Cepu. Nggih, kok Lebok tendi kaya. Dalange guyang kuwi kurene ning Lebok Cepu. Aku apal. Unggalan ning kedewan ya ngono Kasiman. Kuwi ya ngono. Lah wong kok kuwi wae aku ya ngono. Mula niku kete terakhir niku wau dipasarne karo anak kula wedok, anak kula Ranti. Insyaallah Gus. Ndelok pawakane anak wedok lak wis. Ketok rak gemati to. Cara ngene wong lanang gemati. Lha iki wong jenengan awet mulai jenengan salah mawon gak jawab. Nggih to? Aja maneh kok jerene kok sepatune kok nyoplokno. Liyane sepatu kok nyoplok siap kok. Nggih. Aja kuwatir. Mula ya tenanan lho nanti ya. Mas Yogi iki di rumah sing tenanan digemateni ya. Nek nang kene ya digemateni, nek nang kono ya padha ae. Wong iki bapak sampean ki matur kula. Lah anakku kali ibu niki. Lah anakku wedok gak gelem mleng Dander piye Pak Randa? Ya ben to melok sing lanang kok aku ya ngono Gus. Wis ben. Ya Allah, alhamdulillahirabbil alamin. Aku ya ngono tapi jawab kula ngaten penak simpel mawon. Soale ngene lho Pak Nan. Anake jenengan ya Fian kuwi anake gak patek gelem ning Dander. Mergo ning Dander mbok perintah mbok doi gawe wae. Lah ning karak ning Kajati bimbing kono ora ana apa-apa, muk tengok-tengok dolanan HP lek gak milih ning kono. Aku ya ngono. Iya, Nduk. Lho aku roh aku asine ya ngono. Asine beda enam saiki ki apa? Miring hingga 3 gawe ngono dene diperintah. Lho iki lho guyu dhewe anake sampean dhewe. Kula nuwun sewu. Terakhir kalau wau sak paripurne bagian pawean prasaja ing siang kalenggen mangke sedaya pinangarak pinanganten kakung kang bejo saking Sendang Jati Blimbing ngarsa nyuwun pamit kondur saking keluarga mboten saged amam bengi. Namung sumurung donga. Muga mangke sak wangsul sak kondur panjenengan sami wiwit wonten ing dalem mriki atos mangke dumugi wonten ing dalem panjenengan sowang-sowang tansah manggih rayu wilujeng kalih saking prengga bayaning marga ewadene. Kok ana siji loro sing bedhe katrem nderek nyipeng dhateng mriki keluarga mboten kawruhan namung nyumangga akan kuwi nek pengen ngrepoti ngantene. Tapi nek gak nginep, gak ngrepoti ngantene, tapi penake ya gak usah dinepi ngene. Dolan ya dolan tapi terus mulai ngoten. Mekaten anggen saged kawula aturaken lan anggen kawula kandha, mbok bilih anggen kawula kandha niki kirang duga kirang tapsira andadosaken manah panjenengan niki cuwa gela kuciwa kawula nyuwun lumuturing sih samudra pangaksama ingkang sak kata-kata. Waalaikumsalam tumassalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan syakirin hamdan laimin hamdan yuafi ni'amah yukafi mazidah
Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lil jalali wajhikal karim wa azimi sultanik walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin salatan tunjina biha min jamil khawali wal afat wa taqdilana biha jamil hajat ya Allah wa taqdilana biha jamil hajat ya Allah wa taqdilana biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil sa'at wa tarfa'una biha indaka lat darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khatir khayati wa ba'dal mamat. Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Barakallahu lak wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khairin wa afiyah. Ya Allah, bismillah alla ta'lu alayya wa antuni muslimin. Bismillah alla ta'lu alayya wa antuni muslimin. Bismillah alla ta'lu alayya wa antuni muslimin. Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin, Rabbi habli minas sholihin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama. Rabbi ij'alni muqimas shalah wa min dzurriyyati rabbana taqabbal du'a. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana lanakunanna minal khasirin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi haqqin suratul Fatihah. Matur sembah nuwun dhateng Bapak Sukron sampun paring barokah doa panutup. Kanthi mekaten sumangga dhateng sedaya para tamu ingkang rawuh yang para keluarga ingkang tasih kepareng lenggah katuran dherek foto pengantin sekalian saha para kadang flash mob kalau mau acara tabur bunga hanya diganti untuk foto keluarga nggih. Terima kasih. Sumangga dhateng para keluarga samudyanipun ingkang marang rawuh kadhiraken derek foto pengantin sekalian ngantos rampung sedayanipun para keluarga sami foto lebih kula pungkasi awit tumapahe ngadicara menika namung lumampah setunggal kangge mempelai berdua dados dipun rampungaken ngantos sak rampung-rampungipun. Mangga dan masih bersama Yogo Musik tentunya untuk memberikan hiburan midine mati lagi Mas. Oh dah. Maka Mbak Kiki nggih. Pidalem pundi Mbak jenengan kok kula dereng nate pirsa. Mbah sinten? Mas Ran. Mas Ran monggo. Oh, Pak Ran kok Mas Ran. Monggo Pak Sampiran, monggo. Sampiran monggo.